suka karo kiai iki. Lho, nanti.
Kok ate? Ya bisa ora? Aku lah ketemu kancaku TK. Jang gelet-gelet kabeh iki. Lan kancamu TK ki lagi yo gumun lho Mas Go. Aku ngene kono ki iso titil-titil ulu ya. Titil kabeh. Lah kowe tesik mending to. Nek kono tak jak tos. Wah iya Mas Gendong tos-tos. Lah kok liyane sing temu kae diselentik ya. Keranjingan ya. Tapi rumah saku deh yo beleng lho Bray. Beleng iki. Lah wong mau genah yo ngerti. Oh ya adik iki dikelingi bintang tamu. Bintang tamu. Lah wong teko kono. Kentung teko ngono mau sapa jale? Aku ki musuh cah cilik-cilik ora enek ajine. Ngomongi yo. Kowe ora dhewe. Duk Surabaya. Jember. Banyuwangi. Ngulon yo teko Jakarta. Kowe iki jauh pamer ngene ya. Ora kok pamer. Lho piye? Ning basa teko kene desa Tosanan. Nyapa jeneng ora enek ajine. Lah yo domong perkara cilik-cilik ro aku kendung teko. Lah masane iki lho. Nek kene wae dhewe bintang tamu lho. Bintang tamu. Iki terus nyapa ning kene iki terus yo wong ngomong barang nek iki. Lah wong arep ngomong kowe ngomong bateran ora. Wong yo wae dhewe teko ning kene disambut sing meriah ndadake yo sing apik ya to. Apik. Lah iya. Ora apa-apa Ndre. Iki lak wis enek undang-undang. Heeh. Bujang ganong kuwi lagi metu dek iki. Oh, apa kuwi lagi tak sahne. Apa kuwi? Sapa wonge? Heeh. Sing tanggapan bareng kok ora melu omong potong 150. Oh, ya apik Mas Go kuwi trae. Ya wis ora apa-apa. 75 eding. Heeh, iya. Kok yo. Ya plorak-plorak ngono kuwi. Potong ya ben wong aku lunas kok. Kowe wis lunas kok. Lah wong aku iki cara omong-omongan. Kayak wong loro omong-omongan tak sekali. Padahal aku ora sopan santun kok. Oh, Kowe jalan tepuk tangan bocah cilik ngene iki bagimu bahagia to. Cah cilik ya cah cilik ning awak dhewe kudu to. Sopan santun ning ngarepe Pak TNI. Pak Lurah ya enek. Mbak Lurah rawuh. Aku ki yo gumun lho, Ndre. Nyapa lho Mas Go? Kamu sitok iki lho. Heeh. Wong jane iki lambene kaya gumoh kopi ngene kok yo. Lah iya to Mas Go. Lah to. Rupane iso dombleh kaya ngene iki lho. Kok nek ora patek sinkron kaya ngene. Lah iya ade. Doan sanggo bringos-bringos iki bareng nduk. Didelok awake dhewe. Tipis manis itu heeh. Doan kaya luwak lho. Ah, Baura. Kula dilokne lho, Pak. Wong iki aja kok sombong kowe. Dadi seniman mbok sombong iki apa? Ora. Kok ketemu tangane bocah cilik seneng merah. Kudune seneng karo Mbak Lurah. Nyapa? Ngene kok martabat seniman reok. Sore reokan, sore jalanan. Heeh. Iku saking cintai budaya Mbak Lurah. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Ya ampun ya. Kok iki apa make ngomong sing omong titik iki kena. Iya. Mbak Lurah ngono kae to. Mbak Lurah tidak pernah egois dalam berpolitik. Bener. Wonge dadi lurah ya lurah, gak pengen dadi DPR ora pengen. Duduk sama rendah berdiri bukan raja. Nyatane Mbak Lurah seragamnya apa? Ireng-ireng khas penadonan Ponorogo. Lho mbune kabeh penadonan ora? Ora patek wong yo sesepuh, apine sepuh. Lah yo iki Mbak Lurah iki ora beda-beda. Heeh. Lah iki lak ning desa Tosanan nuwun sewu niki menurut penelitianku. Anaknya hilang sing namanya siapa? Ibrahim. Oh, Ibrahim dipanggil mama. Ayo Ibrahim kembali Ibrahim. Ayo. Diwa susune ibu tanu lho kok. Ora. Pundi ya wonge. Oh. Sama jenenge Ibrahim. Lah perang ngene iki to nggih. Kuwi Brandi Udi Ibrahim ana iso. Kuwi ngentekne barang-barang malah ana iso. Nggih ditenggo teng mriki mawon mengke kersane merapat teng mriki. Oh, nggih niki sekedar saran mawon benjing melih jenengan kalungi klinting dadah. Nek ilang iki kondang-kondangan kok delok rel ya anak ilang. Endi ki anake? Tosanan iki lho ndelok reok salah satu penonton terbanyak. Tepuk tangan. Ya Mas Gur.
Kerjane kaya ngene. Ora umum iki cara nek ku ngonceki ya. Desa Tosanan iki ya. Tosanan. Toto sayuk untuk meraih sebuah kerukunan. Terbukti nek dina iki. Nangis. Nangis iki lho. Kowe iki nangis ki nyapa to Mas nggih? Kowe iki boyok crita wene aku. Terharu ora. Kowe ora urung salaman karo Mbak Lurah. Ora kuwi. Lha apa to? Aku luwe Mbak luwe. Iki apa to? Madang nek rong piring kok luwe. Paling ndak dhewe kudu pola sing apik sing meriah totalitas. Ora totalitas iki piye to? Dilon to. Awak dhewe ning kene nggawa adik-adik awak dhewe. Nek diengge contoh iki ora sanggar kabeh ditanggap ora mungkin kaya kene iki. Iya ora mungkin kaya ngene iki lho, iki luar biasa kok. Iki bocah cilik kabeh dijak ben pengalaman. Jam terbange bendro, kok tuwek-tuweke padha seneng lek anake tampil kabeh. Nek ngomongin piye? Kamu lo bantar angin, yo. Apa ki tanggapan orang mikir kono dhewe ngejak anak-anake. Anake, ya wong terakhir 20 juta ra dikena dinyang lho. Bose iki. Andene kepo mbok nyang ngrisi. Kok teko kono, yo tenanan. Yo. Ses. Salaman ngene. Nuwun sewu Mbak Lurah, nika nembe disalingi Mas Munggih nggih. Jenengan cek anu akike jenengan wonten sing ilang lho, Mbak. Ora gawa ya beneran. Lumut tak bocah iki kok. Apa satu sing dhuwur 5 meter, bongko melu sapa BPJS kok. Iki satu bunuh diri. Anak buahmu lho, Bu. Kapok senene sempuk kowe. Aku nyalingi ngono ki nyapa? Nyapa. Regane sesepuh. Ngono kuwi. Aku yo matur suwun. Karemu ki tawat. Awak dhewe ditanggapi kene mesti padha karo rezeki. Heeh, bener. Dadi yo kudu disalami. Ya iya kan. Ya Allah. Ya ampun wong tuwa. Ambek kok yo ora roh. Bre. Iki yo sak salingi. Heeh, bagian mrene. Oh, ya segede kene. Lah wong mrene iki tuwa-tuwa apa yo go sangu. Lho. Iki sih. Mbak Lurah iki lho. Ya kok yo ada iso.
Mbak kuwi sekarang kok conyo ndase, Mbak. Balura. Dalam rokokmu apa? Hah? Ditawani balurah rokok apa? Kula mboten kok, Mbah. Mboten rokok. Rokok ora. Aku elek-elek mabuk, Mbah. Matur suwun lho, Mbah. Ya Allah, Mbah. Wah, nggih, ya Allah. Nggih, pundi? Ya Allah. Lha iki prei bakul sapi ya lho iki. Bakul sapi malah duwite akeh kok. Lah iya. Pak, 40. Oh, betul napa-napa. Ya wis. Nggih, pangestunipun, Bang, nggih. Oh, menika. Nggih. Semandi kirapa? Nggih. Lah iki akhire ganang malah sejarah iki. Lah iki jaremu sing barisan kene. Yo tipiake to. Malah sejarah. Perane sejarah lho. Dandake kok kene terususan terono entuk 100.000. Iki surapik etika dalam kelimang. Kok iso? Kena tinggi contoh. Kene wis salinan karo sing tuwek-tuwek. Aja bongo-bongo malah susu brodol iki. Kena tinggi contoh cah cilik-cilik lho. Balurane sandene Pak Tentara. Pak Tentara. Saya Pak Tentara. Nggih ngapunten nggih, masuk kelas seniman ngene iki sing sering dipandang sebelah mata. Iya. Adikku saiki ning Kodim Sukojo. Kodim Sukojo tengahmu Kodim ya Ponorogo. Ya Kodim Ponorogo. Sukojo ki Koramil. Nggih Koramil. Koramil. Iki terus nggih Bu. Masuk seniman nek umrah dadi adikku saiki. Iya. Ning Koramil Sukojo. Dadi tentara pangkate apa letkol? Ora dik kecekel main, Mbak. Tak kira sekolah ge dadi abdi negara. Pokoke Balurah matur sembah nuwun. Mugi-mugi lancar rezekine, paringi panjang yuswa, dados pemimpin ingkang amanah tambah solid. Niki sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat Tosanan, nek acara sonten dugi dalu mengke dereng rampung ampun kondur rumiyin. Soale wonten doorstep saking Balurah nggih menika pager bethek menika mengke kuwi ora hadiah iki jaran iso. Iki dike jaran kok bengi. Nek iso iki yo dongane to. Dongane. Iki dongane. Ngono. Masyarakat didongane masyarakat ini. Ayo. Lha tak omongi, Mas Ageng wis dongane, wis apa jenenge ngonceki desa Tosanan. Aku wis apa jenenge dongane Mbah Lurah. Saiki genten kowe. Asmane Mbah Lurah sinten menika? Mbah Trimo. Mbah Trimo. Nah, iki. Mbah Trimo iki saka jenenge wonge wis riman. Trimo ing kandhom ngono jawabmu. Mosok kok ora kok onceki sitok onceki. Trimo. Triki 3. Ya temu. Bahasa Inggris 3 iki siji ya. Heeh. Satu-satunya Mbak Lurah sing kena dadi barometer ya ini lho. Tidak pernah egois dalam jabatan. Nek ayo seneng kabeh, masyarakat disenengi kabeh muga-muga ora kelelak desa kene. Iya bener. Dadi desa sing gemar Ripah Loh Jinawi. Ya temu lho. Sing keloro waktumu kanggo masyarakat. Luangkan waktumu. Wis terbukti gawe acara nggih menika ya baturi masyarakate ning lenggah wonten mriki. Oke. Arek rukun. Muga-muga masyarakat Tosanan iki dadi rukun Wis terbukti keke to. Terbukti kae Tosanan kuwi mau. Ojo lali aku mulai iki mbok sarone iki lho, Pak. Teko kono barang iki lho iki iso. Telu tekane donga kuwi bakal teko. Saka dongane wong akeh iki muga-muga Mbak Lurah diparingi sehat. Amin. Mbak Lurah ben iso seneng karo budaya. Amin. Dadi sudut pandang desa-desa liyane. Amin. Elu. Oke men. Lah kan telu kok. Lu men. Lah tau, kene sik tau to. Kan lu wis. Lu kadang yo ngelu.
yo ngeluh. Lah kok ngeluh? Mikir ora ono dipikir masyarakat siji ning kabeh. Kabeh. Sampai masyarakat tuh ben rukun iki piye? Ya ora ngono nek wis keterak becak ya bosok lho jenenge lurah. Becak dipikir kono bene to. Mo ki limo. Mo ki limo ki kiblat. Papat kiblat limo pacer. Papat kiblat limo pacer balura iki masa sak sibuk-sibuke ora lali 5 wektu. Ya temu ngono lho. Salat 5 waktu wis apa? Dilakoni masa sesibuk apapun wong iki tetep salat. Tepuk tangan buat balura alhamdulillah. Kaya ngono kuwi. Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki paringi panjang umur, sehat selalu. Amin. Rezekine mili deres Allahumma. Amin. Kripik gedang, kripik telo. Niki mengke tesih wonten atraksi penekan. Penekan Bu menika panjenengane 20 meter mungkin. Mas Gong ning kene barang sing delok ya adi-adi awake dhewe. Dandake lha pomone apa jenenge? Heeh, ora ning ngono barang awake dhewe kudu ngekeki apa jenenge? Contoh. Makanya disamang to. Iso PC. Hati-hati. Kaya. Yo kaya ora ketok enes mangan.